Kagyatri sang kaperangu rinangkul kinempit kempit dua sang renaning bawana yoki tukang walang yoki tukang ngenesing tias yosi tukang ngenesing tias yosi tukang ngenesing tias yosi tukang kudu garing tiang Jawi musik Prokoco Magito Gito Karyoto
marsudi luhuring budaya. Gumelar mangungkungnya swara gongso hangabeki swasana gelaring tasyakuran. Prikanca kadang pametri budaya Jawi Hami Witikardi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinartan tumuruning sih nugroho saking ngarsaning Gusti kang ambabar jagat. Sumandha sagung para sasama, sumrambah sagung para pilenggah. Tiyang kawula nedya ngaturaken salam pakurmatan. Lenggahing sagung para pinisepuh hadi sepuh, sagung para paran para sepuh putri kakung ingkang winantuing pakurmatan. Para pangemban-pangembating praja ingkang tuhu ngasta pusering adil ing wewengkon Desa Pogalan. Tuwin sagung para perangkat ingkang tuhu winantuing kamulyan. Tan kantun lenggahipun keluarga ageng ingkang sembada ngadani tata cara gelaring tasyakuran keluarga tuwin wilujengan griya panjenipun Bapak Bardi Ibu Asih tuwin keluarga Bapak Surata mewah sagung para lenggah putri kakung ingkang winanting Sukorahayu. Nuwun kawula nuwun swanipun kawula sak kanca katampi lumantar para kanca kadang campur sari tiyang Jawi TJ musik bingking saking Taring derek wewengkon Wanadaya Kecamatan Sepogo Kabupaten Boyolali tersenyum kapangarsan Adimas Ketip derek akan lenggah sagung para tamu lumantar para kanca kadang profesional El Nino audio kales tantunaken lintang video syuting swanipun TJ derek bingah hajat ingkang kangge Bapak Bardi Bu Asih tuwin Bapak Surata jinangkep kasuwanaken catur widyawati apa sepisan swanipun Sinta Marulita TJ yo musik aku melu lagi ping pindho. Gek ping pindho piye? Rasamu? Pindho iki lek ngakon ora cah kuwi. Sampeyan lak wong tuwa. Heeh. Iya, diringi cah nom-nom kene piye teles ora sampeyan? Apane atimu ki teles ora ngono lho maksud iki? Aku. Heeh. Atimu ki piye maksud iki? Teles ki atine iki terus bunga. Nek bunga kan teles kaya barudan ki lak seneng ngono lho. Nek kon ngomong teles ki aku ki ra iso, Ling. Lah terus? Mergo anak-anakku ki ra bisa gawe teles sing ati. Oh, ora saking Lah apa arep kualat? Kose. Piye? Ora le ra iso le gawe teles. Lah apa? Mergo wis kelet. Ya ora iso. Kelet atimu ki lho wis ora iso tak kandhani, pawakan nek mempur niki ora bakalan garing. Wah, sapa mong? Kandhani. Gorok, melu aku. Ngopo? Tak pemi awar baku kok nek ra garing. Ngaturaken wilujeng. Enjih, ngaturaken sugeng sonten. Nah, sedulur-sedulur kula ingkang wonten Klebutan. Nggih. Pogalan. Matur nuwun sanget awit panjenengane anakku lanang Tolek Anwar ya, Le. Anakmu kok akeh men e, Bu? Wah, aku nang kene iki wis kaya batehku dhewe lho, Le. Oh, dadi dina iki sampean nyengkuyung keluarga. Iya, nyengkuyung keluarga iya, terus diparingi rezeki iya, ngibur para tamu iya. Sing nanggap asmane sinten? Pak Surata. Oh, bapake Pak Surata asmane sinten? Aku ora takon. Ngono kok keluarga. Keluarga iki ya tepung. Lah nek diurutke ya ora mudeng to. Oh, kur ngaku aku tok nek sampean. Ya ora, nek kon ngapalke siji-siji ki ya ora apal. Lah kok coba bapake sapa? Lho jelas aku genah ngerti to. Sapa? Bapake Pak Surata iki yen ora kleru tur yen ora ganti lho. Heeh. Ki asmane Pak Bardi. Bener. Betul apa mboten, Bu? Bener wong aku ki nyedulur kok. Nyedulur wong kowe maca tulisan kok. Ya pancen iya. Lur saiki aku tak takon. Apa? Sampeyan karo Pak Surata kenal? Kenal. Tenan apa ora? Heeh. Lha ya, Horok, Pak Surata di anak pira? Di anak. Sak ngertiku di anak loro. Sapa ngerti sesuk diparing. Kose, iki sampean aja nganti bar nanggap campur Kose. sari Pak Surata paduru bojone lho. Kose, sapa ngerti
panjenengane bar nanggap campur sari ki saya diparingi momongan meneh. Ora letek terus lunyu kowe ngono, Mbok. Lah piye? Lah mau Pak Suroto ki anake siji. Nek sampean ngaku loro geges siji mbok-mbokane jenengan. Bro. Ya ora. Ya jenenge ora ngerti ki jawab sak seneng to Le. Anake siji. Dongake. Lah ya kosek. Piye? Omahe magrong-magrong putrane mung siji, Seh Timur bapake. Aku gelem tipe anak Le. Hah? Aku gelem ngomong karo Pak Suroto, bubur kon ngepek anak ngono Tur ketoke rencanane meh iya kok, Mbok. Heeh, terus. Jeneng arep dipek anak. Heeh. Tur le manggon ki ora ning ngarep. Lah ning endi? Ning dhuwur kana? Ana kamar mburi campurke anakan sapi. Kira-kira gelem ora? Mburi jembar kae malah. Oh, malah kopen. Lah engko nek Pak Suroto kleru le meres piye? Lah justru kuwi. Lah wong ngingu kuwi lak kudu ana timbal balike. Nek jenengan ki saka Boyolali umpama sampean ki diwurke sapi lak wis mesti nek diperes to, Mbok. Piye arep ora? Gelem. Oh. Nggih. Wis ora apa-apa. Daleme sing niki, Pak. Nggih, Ki alhamdulillah. jenenge wong diparingi rejeki linangkung saka ngarsane Gusti ki Pak Suroto. Iya. Kalian keluarga ageng panjenenganipun Pak Bardi. Gawe omah iki ora cukup 100 juta lho iki. Alah, kecil. Pak Suroto Pak Bardi ki ra nganti ngloncang setengah kilo. Oncrang iki lho karo kobis. Bar kuwi rampung omahe dadi isih duwe rejeki Apa? nanggap campur sari. Nglumpukke keluarga, tangga teparo lan tangga sing adoh. Alhamdulillah. Berkahi daleme kajenge berkah barokah. Iki ngetokke omah semene gedhe niki ora mambu utangan, Mbok. Hah? Ora mambu utangan. Atik kaya kowe mambu tangan wong Pak Suroto ki balung gedhe kok. Mula tak kandhake iki ngetokke yen omah semene gedhe niki ora nganggo utang. Kaya Mergo diteturah terus nanggap campur sari, ndongake berkah kabeh sakabehe bisa handayani kanggo keluargane. amin. Ora kaya Alhamdulillah. patut ditiru Pak Suroto iki ora Iya. kaya nggo namu. Apa piye? Bangun WC tanpa dilepoki utang bank 20 juta. Ora apa-apa to. Ya. Ya. Iki ngene ya Le. Nggih. Awake dhewe bakune ngibur para tamu. Mugi-mugi panjenenganipun warga Klebutan lan sak kiwatenipun sedaya warga Klebutan ugi sedaya para tamu paringi sehat, ayem tentrem. Amin. Dongake Wis daleme sing wis dadi iki dadi swargane keluarga. muga-muga dalem sing dipapani sing dipanggoni nemu kamulyan gawe tentrem sak keluargane Pak Ya, Suroto. mula didongake dadiya kaya swarganing keluarga. Iya. Bisa gawe ayem, gawe tentrem, ngrejekeni kebak mulya lan kebak bejo. Amin. Ya, yuk. Nyanyi ya. Taman Sari. Oke. Turke. Mboke bawa sik. Iki wau penyanyine gawan brak karo dingklik karo krosi. Maksude? Lah biru-biru lho, biru-biru. Lho, bola-bali lak diaturke. Tendane biru. Permintaan saking panjenenganipun Pak Suroto kalian Pak Bardi ki seneng warnani biru. Mergo ndongake keluarga ki ben antuka bisa rukun bebrayan sak kabehe. Ning beda ile ngomong karo anakku Anwar ke. Lah mong piye? Bu, mengke tendane biru. Mengke nek jenengan mboten gadah klambi biru, sing penting jenengan kathoke biru mboten napa-napa. Lah sik Mbok, lah iki terus sampean ki dipeseni ngono kamangka kudu manut karo sik dawuh lho. Iya. Iki jero kira-kira biru apa ora iki? Lah aku klambine kan duwe biru. Ora, Padake ku lak dhuwur. Kudune ki lak setelan ngisor karo dhuwur. Lah kok ngisor coklat. enek kembange biru sithik ya. Wah, apa ya? Diaturke. Nganu Marsinis iki sik nyanyi aku tak niliki ning mburi ya, Mar. Ayo bawa. Alah. Menginen. Ora iki lagi aku lagi nganu. Kademen ndek wingi. Sik, Aku ki kelemahanku siji. apa? Aku ki wong ora tau gering, ora tau lara. Tur nek sewengi ditinggal bojo arep turu ora dikeloni, mesti esuke aku langsung mumet, langsung lara. Lah mergo wingi bojoku ki tinggal ning nggon wong tuane, aku ditinggal sewengi ora dikeloni. Engko tak keloni ning jero kono, nek cah-cah do nyanyi tak keloni di lene. Nyait malah modar kuwi nek Keloni mbok mboke ora apa-apa, wong lek Gah. gisi kok. Ya, Gah, ora nyait. tang bawa le. Ya. Gumlaring kang aku ya arep nyawang ngisor dosa, ora tak sawang kok mepet nyocok. Lah dosa ki ngopo wong karo mbokne lho. Aduh,
vitamin yo nek enom lah tuwek ki racun. Penuh gizi. Sekar ngambar arum Ngebeki taman sari. Umur tuwa ki boleh. Purwati memang umure wis tuwa. Ning suaraku ki ora bakal tuwa. Ngeri ya Bu ya. resepe apa to Bu? Resepe ya pokoke engko ning nggon aku. Kulino ngemiki yoga. Terutama lek kendhange lho tau ngrasake kae. Mulane Piye le rasane gurih apa legi apa sepet le? wah Amis. Wah. Asem amis. tikus we nyucup we modar lho kok yoga ora lho. Oh alah Lah, kaya ora medep kowe iki. Lah pripun to Pak? Kula niki dadi penyanyi pesinden ki wis 35 tahun. Tunggal kula kanca-kanca kula sing sak leting kula niku pun do dikijing lho. Tenan le tak syukuri. Le Anwar kowe bersyukur kowe mulane ndang rabi mbokmu serak tuwek. Tur yakin nek jenengan ki paringi panjang umur. Piye? Aku yakin kok, Mbok. Ngapa? Wah, nek kanca-kanca Amin. jenengan sing saumuranmu jare wis dikijing. Nek jenengan ki yakin panjang umur. Amin. Teke tekan saiki urung ana sing iso gawe kijing sing nggo gedene sak sampean. Dadine sing panjang umur terus nganti sok ana sing gawe kijing gede. Gur cilik-cilik kae sampean ibu gede yo. Cangkemmu iki. Titanono aku ora bakal jajakne kowe, aku tok panjer 3 yuta lin cekakne. Lah apa dikijing cilik gelem ora? Mak, Ya mulane didongake panjang umur kok ora trima. Gelem ngono. gelem Iya. amin, amin. Ya mulane dongane aja nganti ana sing gawe kijing gedhe ngono. Ya. Ya. Ora seruput lho. Gilang ki nek turu nang nggon aku no kemaki kalau ndomah iki. Aku ki sing ndomahi malah sia-sia ki. Kula niku nek pas bladegan ling nginep tenggen mboke. Nggih dasare pripun to Bu? Kula nggih tiyang legan. Mboke niki dalem nggih gedhe kados daleme Pak Bardi. Nek padake wong ringkih. Lah nggih lho nek nggonamu lak sumbangan omahe iki mergane. Ya ora iso, lha wong lengkeki bojoku. Nggih. Lah ajeng pripun to wong sak omah niku kur dinggoni rondo loro. Lah sing kula nginep kula setunggal. Cangkemmu ya aku ora rondo ya. Mboke ndek bojo kok rondo ku nek enek dudo ning kene nglamar aku piye? Ora apa-apa gek tebaske wae arep ngenteni apa. Ya monggo. Mamet ya. Mamet Prono satu Karaya jareng triya Paksi ngoceh kumbang hambrengang nimbrung swasana endiang endiang mbok yo rumangsa to mbok lho kulite ngluntung kabeh keweke ra umum-umum kulit ngluntrung ki iso disetrika penyanyi tua ki ora apa-apa dipupuri dadi nom meneh lah sapa omong ning kemayu di atas panggung seorang penyanyi tuwi ki harus kena ayu-ayu kaya si lho mbok iki mbiyen ya tau ayu sak umure endah sapa to yoga ngendi to sing ora kepencut karo aku alah oh alah ngaca yu tak kandhani cilikane ketip lho roh jaman mboke umur 35 30 tahun
Kuwi le nyawang aku jaman semono sehajaran. Nek dudul order ngantek kleru mung mergo nyawang aku. Pertanyaane, Piye? nek nganti yoga ngendi-ngendi campur sari ngaleh-ngaleh sak Jawa Tengah ki ngesir nom-nomanmu njuk sik disirki apane? Apa yoga kuwi katara kabeh apa piye? Ora. Padune kon jajakke kaya kowe kuwi lho. Oh iya, pancen nek potongan kados jenengan iki patut dipek garwa. Patut dienggo dipek garwa. Garwa ya. Bojo, dipek bojo ngono kuwi can nyenengke. Nyenengkene. Tujuane dikereti nganti sak entek-entekane. Bar ngomong aku sak mudare ngono to. Ora. Ya. Karaya jaring balene driya balene neh paksi ngoceh kembang ngambrangan nimbrang Suasana endah ler tamaning prahab sari sujune tuwek. Enom ngono perakur metengan. bocah ki cek elok tenan. Biasa wae ngono lho. Jeneng nome biaya tuwa gak nggo ngenang ngene. Lho. Lah kuwi ki nek Pama Purwati ki didol rupane rapati madolke. Tur eling didol awake rapati madolke. Aku ki percaya, tur aku ki mesake nek jenengan nganti kewirangan. Lah ngopo? Jan obah sithik wis rembes ngisor ngenang ngene ora engko Lho, ora pempersan kok. carane nole mbokmu ki pesinden zaman sekarang ki ya carane. Lho, carane Aku ki nek kon kalah karo sejenenge Endah Kelola. Kelola aku mau karo sapa Sinta karo Yatmi kuwi sapa jenenge? Asli Marsini. Aku ya moh. Lah piye? Piye carane no? Lah carane piye carane? Nganggo pempes. Waduh, nek pempes ki semono gedene ki ora ning ukurane. Lah enek Popok wewe. Piye? Gede. Pas lho wis gedhe lho ngene. Ngisor kene mlaku laku gudal gidul ngene. Ya. Ya Allah, kok do sia-sia karo aku. Ketip. Aku ki ya sok jak 200 selawe ra apa-apa. Pancen campur sari niki rang-arang ngejak Bu Purwati. Lah, larang men aja gelem 250. Kowe nyang kopeng 50 enom. Iki aja ning kene iki piyai kene iki bolo-boloku kabeh. Kowe engko nek ngomong Purwati larang aku ora dijop ning kene iki tanggung jawab apa piye? Oh, lah ora arep tanggung jawab. Nek aku ya trimo ra nyait. 250 semene gedene, umure wis 50 punjul. Kopeng ya 50 e ngono. Guri-guri nom-nom berang-berang ngono. Karo sik 250. Lah tok 5. Nyait. Ora apa-apa, aku engko mulih arep ngajak kowe. Diaturke langgame Taman Sari. Yo. Mangga. Natian lagi katemben
pirsane bubur kok ngantek ndomblong. Kedepe ora lho. Gek sing disawang sing dipirsani niku napa, Pak? Dengan Lah nggih niku kok ngantek le nyawang kok ngantek ora kedep niku sing dipirsani nggih napane? nggih Mbak Pur niku Nggih napane le disawang ngoten lho. sak nganune sak badane. Anune napa, Pak? Saking senenge lho. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Ampun sah gagas MC sing jenengi Gilang niku. Gilang ke Pak Dene iku nek mulih kon jajakke. Nika nek kali kula pancen gething arep ngesir kula ora kelakon. Sing umum ae. Nek aku ki arep ngesir kowe ki apa aku ki lara mata ngono piye? Alah aku ki wis ngerti. Piye? Kowe nek ngesir aku kan umurku tuwek. Wis enom. Alah kelakon dadi bojone sampean apa ora kur tanggapan manten kodhok ngurek. Nyapa? Plung blung plung blung plung blung ngono tok. Iya ora apa-apa. Aku bersyukur le. Aku zaman Ibu Purwati masih muda ya seperti ini. Saiki umurku wis 50 tahun, putuku wis loro. Bu Purwati masih seperti ini. Muga-muga anak-anakku penyanyi Ya. iso kaya Bu Purwati candrane di atas panggung. Ah iya. Iki le angel ki ngene iki lho. Wis tuwa ning didol kok ijeh larang. Ah iki le angel iki. Larang meneh. Aja ngrembug bayaran larang. Kedadian pira to? Kayak kedadian pira? Oh sambatan. Ayo Anwar, kowe ngomong kepruk tenan kowe. Jare karo tengah juta sak neteli teratak. Ora ya, karo tengah juta ping 3. Matur suwun nggih Pak De. Nggih. Mbah Kakung mirsani napa? Wah, mirsani HP. Heh? Apa Mas? Kaget ta. Ki bapake sing ndi to, Bu? Pak. Sik iki Pak Bardi karo Pak De Surata sing ndi iki? Mosok kok salaman moko sing wedok tok iki lho. Sing kakung kok aku nek mulih piye? Halo Pak De. Matur suwun ya Pak De. Jenengan wis ngopeni anak-anakku TJ Musik. Bapake ampun sedakep mawon. Hah? Pekatik? Pekatik ki apa, Mas? Iyalah, Mas, cita-citane wong urip kuwi diparingi putra, diparingi kesehatan, diparingi rezeki. Ning ya kuwi sing penting awake dhewe sedekahe marang kiwa tengen nggih tetep harus diperbanyak. Ya. Nggih. Mulane iki Pak Bardi, Pak Surata ki dina iki ngadani tata cara sedekahan utawa wilujengan. Niki Pak Bardine napa Pak Roto? Niki Pak Surata? Oh niki Pak nih. Nika putrane Pak Bardi. Sing Pak Bardi ingkang pundi? Pak Bardi ingkang niki. Sik, jenengan putrane Mbak E niki. Nggih. Lah Mbah Putri pundi? Tua sak rangkul. Oh alah Bu. Ya pangapunten nggih Yang Putri. Lepate. Pripun? Nek sampe rak lemu. Lah nggih, mboten napa-napa. Pak Bardi, jenengan pun bacot di mek-mek kalih mboke mboten masalah. Ngrasake sik lemu ki rasane anget napa mboten? Nun, anget kok. Anget sing kuru. Lah nggih. Nggih, muga-muga diparingi sehat panjang umur ya Pak De. Karo Mbah Putri, mengke nek mulih ampun supe. Kalunge Mbah Putri diwariske Purwati. Oh, bule ya gur ngemis to kowe iki. Lah kalungnya gede banget loh Mas. Oh kalung palson. Palosan. Le ngasek nang kalung. Kula ya gelem. Didol apa iki? Kula ya gelem. Kowe iki ngomong-ngomong kalung iki terus aja ngene-ngene. Aku ya Bandolmu ki hoyak bae jiran iki. Bapak iki jare marahi tangi jare. Pak De, mboten napa-napa, mengke nek pontangi gari gecek ngoten mawon. Pripun? Mboten nggih, mboten kula tandangi nggih. Wah, mengke nek jenengan ndak malah repot.
Lah namung nyelempit gegeden. Ha nggih kula mawon nggih. Nggih. Pak Surata sik pundi Pak Surata? Ingkang Ki Pak Roto Pak Bardi ki bapake Mbak Ayu iki. Lah putrine anak mantu. Oh anak mantu. Oh niki garwane Pak Surata. Oh nggih. Niki? Oh niki tamu. Oh nggih ora apa. Ki putrane Pak Roto. Oh nggih. Kok jenengan iku nggih nuding nika lho Pak ngono. Oke sampean tak undang meneh. Tenan? Janji Gusti Allah nyekseni trok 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 bilang tak hop hop hop. Nggih. Matur suwun Pak De, tak dongake jenengan rezekine lumintu ora mung panjenengan, sedaya warga Klebutan lan sak tengen anggene tanem tuwuh subur, panene lancar. Ora nanggap Purwati awas. Alah yupun. Nan ora nanggap Purwati, oh kelakon petraku tak mii. Malah halu wong ora we. Ya bacotke ya Mbak ya. Wis aku keseleh guyu. Alah aku mau karanggo pempes arek kepuyuh harepan aku. Bismillah. Ndang tutupne lho. Wangi ilang jebul guyuan teh ambekanku Senin Kemis. Alhamdulillah, Lang. Mbak. Muga-muga TJ Musik sing sowan nang kene diparingi keperanan. Ya. Sesuk nimbali meneh. Nggih dasare ya garape ya sip, klasike ya sip. Alah. Nyarengi menika wonten panyunan tembang. Alah, ngasip sapsip ora tau ngejak aku sapsip. Ngapa, Ndang? Aku ki tekan kene iki apa kuwi ora? Kok ya kowe iki tegel. Lah ngopo? Sik, umpama TJ ki tanggapane pira? Lho, Umpama ngejak jenengan apa ora terus motongi bayare yoga-yoga? tak kandhani. Aku ki moh ya Lang. Dadi penyanyi seprono semene nek dibayar larang ki aku moh. Emoh kok ngarani. Aku megah dibayar larang. Lah geleme? Bayar duit. Wah. Der ayo to. Ngono lho. Wah. Campur sari apik kok dolope ora eneng. Pancen bocah njaluk dijajakke. Monggo ditutup. Aduh impenku suwe ora ketemu teko mring aku kapan kondurmu tak tunggu Sikra mayama karya karya pakarya ning raja kumaragut sanjur tari wondo manunggal setia kampian nanasi suarane kumono samya rabut ngarasa ngestu padha nyawonya sang hata sajuru juru